jedo ning kene lho. Ya ora apa-apa wong anjene lelekan tasakuran. Muga-muga yange kene, Iya, Mas. Punden sarine kene, Piye? para ustadae, para habibe, Iya. paring ana melintu rejekine lewat para Punden Sari. Heeh. Wargane desa Jati Rata kabeh. Tak dongakno Dongane barokah piye? rumah tanggane sing duwe anak wedok perawan muga-muga bendang untuk suami. Amin. Sing joko-joko dandono istri. Heeh. Sing tuwek-tuwek ngene tak dongakno beng dandoma ngat kaji. Alah mak blas sama sih. Heeh. Doprak setengah 8 wis mulai jam 2 rampung iki kamu kok jam 2 kurang seprapat. Lah kok dibari jam 5 ndak kena. Ya ora iso, apa tambah apa piye? Pokoknya aturan permainan sudah ada. Kita dari Dinas Pariwisata sudah mengatakan dalam pementasan ada aturan main tersendiri. Ada aturannya. Jangan kita melanggar peraturan negara. Nek melanggar peraturan negara ora untuk PKH, nggih Pak. Nggih to? Nggih, mulane ndang ngajakno PKH, Pak. Mulane aku untung aku ana corona terus saya. Dongamu kok elek iku lho. Lah piye bijak krana corona beras ora ketompo. Dihapus aku. Wong ana corona ya awake dhewe do tengok-tengok ning omah. Wah, Lambe ngasih metu sawange kok. juga antisipasinya walah wargane Jawa akeh kabeh. Pemudanya sukses selalu. Amin. Walah kowe ini jan Jatirodo iku wah Jatiroto iku perumahane kondang kabeh ya. Tuh mbok kabeh aku mang dipersilahkan ngono Mas monggo Mas Ateng mriki lho siram-siram ten mriki. Wah kamar mandine wah tak buka jebule kandang wedhus. Napa ya mlebu mriki? Ya ning kandang wedhus kok ora apa-apa anyene suweg ora disjablang blong-blong. Ning kene mayoritas perantauan padha ae Mas. Perantauan? Nggih Pak. Perantauane teng pundi? Hah? Korea. Oh, kanca. Ya ditongakno muga-muga. Oh, dari Master Wong sama Wonder Sinser ya? Oh, ngerti aku sebabnya. Apal men bahasa Saya Korea. dulu di PT Bejak untuk mewaskori Miss Kalianda, Vaskor fiskal gitu. Neng kono Wonder Sinser, kalau di Arab Abu Dhabi. Oh, sponsoring ngerti ya. Iki sesuai perantauan digawekno lagu gara-gara bojo lunga. Oh alah. Gara-gara bojoku lunga awakku iki tambah nelongso turu ijen tanpa kanca waya wengi nandang rasa Tanane. bojoku lunga menyang Hongkong 3 tahun omahku gedhong mobil mewah emas gentong ladang sawah 3 enggong oh ladang sawah digarap wong termasuk bojone termasuk bojone ladang sawah digarap wong Iku ya ngono. Ayo Mas Joko lho ora apa-apa lelakone nyungune Sundara-Sundari kok. Iya, wis tengah loro. Tengah loro jam 2 kurang seprapat iki. Heeh. Nah, sing Monggo rencang-rencang sedaya. lewat awak dhewe Rangga Budaya ditimbali. Goro ning ora gara-gara petan lho, gara-gara bojone lunga. Gara-gara bojoku mengo. Gara-gara Bojoku lunga. bojoku lunga Hongkong. Kok bojo mengo. Nggih, mang lho ya ada pamundutan di siang tadi ada permintaan dari Ibu Dara. Adanya bubuk asmara. Terus lali janjine podang kuning walah beruh. Nah, piye kene. Pentas dalu niki di Dalam streaming kalian Oka Production. Gara-gara riyen, ya, gara-gara riyen terus lali janjine awak dhewe nyuwun pamit. Heeh. Ya, ngono sesuk pentase ning gone Margoyo Sadok.
Oka gara-gara bojoku lunga awakku iki tambah nelongso turu ijen tanpa kanca waya wengi nandhang rasa bojoku lunga menyang Hongkong 3 taun omahku gedhong mobil mewah emas sagedhong ladang sawah digarap wong 3 taun bojoku bali tak takoni kok mung cuti ora gelem tak cedhaki tak sawang wetenge gedhi kok kebangetan uripku aku kangen kowe mlayu gara-gara bojoku lunga kalau pegat dirapi Joko kawitane maca bismillah pungkasane alhamdulillah iku cape wong iring ibadah so yen mati entuk barokah ayo gentenan kowe lha iku mang nyanyi aku heeh ayo aku angel men dateng ing manggawe teng. ayo Sik go. Tangi turu iki mangot teng. bojoku lunga menyang Hongkong 3 taun omahku gedhong dan sawah telung engkong ladang sawah telung engkong 3 taun bojoku bali tak takoni kok mung cuti ora gelem tak keloni tak sawang wetenge gedhi kok kebangetan uripku aku kangen kowe mlayu gara-gara bojoku lunga aku meneng jaluk Joko nah iki sesuai karo piyai kene sing lungane Korea nek Hongkong bojoku lunga menyang Arab ya Arab Saudi lah iya bojoku lunga ning Arab Saudi lungane wae tak dolke sapi ngono ora ngerti tak SMS ra tau balesi bareng mulai-mulai bolongane gedhi Bolongan apa iku? bolongan kuping lah kok wong Arab Saudi kok suwating-ating gawedhi ngene Mergane sukses. Dari yang tadi siang dari Nyandara kon aturin apa lali janjine apa bubuk aspara ditagih mau. Heeh. Wedang kopine emang ya diaturi mula sak lomboke mawon. Sak lomboke mawon. Yo. Asik. Bubuk asmarane nggih Mak nggih. Oke. Muga-muga diparingi kesehatan terus. Ya Mak.
jenenge gubuk asmara mbiyen kae kanggo andum tresno tanpa banal tanpa kloso abot-abote ketaman asmara metu maka saiki minuman bersama aku Lah, aku mau aku wae. catetan sajroning ati adatan luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga lereng ning gubuk asmara Mas. Rime mandi rime. Gedang raja kripik. Iya, Pak. Sing rata karo Kanca, nggih. Sing penting awak dhewe Nggih. nyuwun pangapura sak gedhe-gedhene tumrap Kyai Jatirata Jatirata, kabeh. nggih. Hamba bilih rangga budaya anggenipun lipur purwa madya wusanane. Nggih, Pak. Awan nganti wengi iki kirang ing Rujukrana masyarakat Jatirogo mliginipun panjenenganipun Bapak Lurah Bapak Lurah. berserta perangkat juga Bapak Panitia Sedekah Nggih. Bumi tahun 2024 nyuwun pangapura saageng-agengipun. Muga-muga paring ana seger waras panjang yuswa sing Amin. ranto ya rejekine malimpah luas. Amin. Muga-muga sesuk diparingi udan sing deres. Amin. No, pokoke sak donya iki njaluk udan kabeh. Nyala udan iki arep-arep Ape ambyak ora ana udane melo kabeh. pari kodo semiran. Nah, nih awak dhewe nek abdi nggone Tunjung Pura. Nggih. Nah, mbok bilih engko ana ndarane sing rawuh ning kene apa bener kowe iku samu barang wis kacepak, kewajiban wis rampung, Nggih, Pak. seneng parisuka, ayo laporan ngono. Laporan iki. Menawa sing kepangan omahe Ayo ayo ayo. aku tak Kerek dhewe